tiyang ceramah, tiyang mau hidup, tiyang paring nasihat teng kula jenengan. Niki tentu saged diraosaken teng atine piyambak-piyambak. Ngoten nggih. Iki jan titeni mawon. Wis sinten wae sing ngomong wis termasuk nggih kula sing ngomong. Sedaya sing ngomong teng kula panjenengan sedaya niki iki diraosaken teng ati no. Mun dirungokne teng kuping mawon. Tapi teng ati. Terus pun dirasani. Teng ati niki dadosne tetep eling napa ndang bablas. Ibaratnya mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ngoten iki. Berarti wong sing model ngoten niku sik bermasalah. Wong sing mau ido, wong sing ceramah, sing ngaji, nggih, nyampaikne dawuh Kanjeng Nabi, nyampaikne dawuh Gusti Allah Taala. Teng kula jenengan iki diraosaken teng ati kok ternyata cepet amblas, cepet bablas. Kadang-kadang dieling mek lucune tok. Nggih. Lah dieling mek lucune tok. Mboten eling ilmune, mboten eling napa isi pelajarane. Mboten eling mboten mancep njero ati napa ingkang disampaikan niku wau. Nek model ngoten niku berarti sing mau itu, sing ceramah, sing nuturi kula jenengan niku wau tergolong tiyang sing zalim. Tiyang sing mboten takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fit taubati. Qala alaihi salatu wassalamu ya aliyu la taubata littaibi la taubata littaibi hatta yagsila batnahu minal harami biti bikasbihi. Dawuh Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, hu Ali ora ana taubat sing diterima kangge wong sing taubat sehingga bener-bener basuh wetenge sangka panganan haram kelawan penggawe kang halal. Niki dawuh ringkes tapi maknane sangat luas. Kanjeng Nabi paring peringatan dhateng kula panjenengan sedaya supados kepengin tobaté diterima, kepengin kula jenengan istighfare nggih diampuni dening Allah Taala, iki kedah dibarengi kanthi daharane, kanthi penggaweane juga iki penggawe ingkang halal, ingkang bersih. Ranten nek boten ngoten niki dawuh Kanjeng Nabi boten diterima taubate sehingga ditolak, tasik tetep nyangga dosa. Nggih ibarate tiyang niku pengine resik, tapi tasik bendina gawe rusuh. Contohnya umpamane jenengan kepengin awake niki badan niki umpamane disabun, adus disabun. Tapi mantun disabun wis resik, wis digrirah, lah kok jek senengane awor teng apa dolanan letongan, dolanan kotoran. Lha niku ibarate ngoten niku. Nggih jek tetep najis terus. Nggih rusuh terus boten resik-resik. Jek tas diresiki dirusui maneh. Diresiki dirusui maneh. Ngono ae. Akhirnya kan percuma. Percuma. Jadi satu sisi ditaubati, satu sisi diresiki, tapi sisi yang lain dirusuh. Ngoten. Pokoknya disabun diruwesiki sikile. Tapi tangane gupak najis. Tapi tangane kalih wetenge digupahi kotoran. Nah kan nggih percuma. Nek ngoten niku. Pokoknya tobat sangga dosane nang Gusti Allah Taala. Dosa-dosane pokoknya sing tau ninggal salat. Dosa napa sing remehne perintah Gusti Allah. Sapi nunggalane dosa terus njaluk ampunan. Tobat Gusti Allah tenanan istighfar terus. Tapi saben siang saben wancine nyambut damel lah kok dilakoni ganti pendamelan sing haram. Napa niku nyolong, napa niku ngerampok, napa niku korupsi, nggih. Napa niku ngapusi, curang dan sebagainya. Terus ngono ae. Lah niki percuma. Lho, Kanjeng Nabi nek mringate ngoten.
taubat sing tenanan, nginjal ampunan Gusti Allah, nggih dibarengi harus dibarengi makanan sing mlebu teng weteng niki sing halal. Makanan sing mlebu teng weteng nggih halal, penggawean juga penggawean pekerjaan halal. Ampun ngantos pekerjaan haram. Jadi, kalau makanan sing mlebu teng weteng niki wonten rena kalih. Halal harame wonten rena kalih. Halal sangka zate makanan niku napa mengandung najis napa mboten utawa memang cara syariat niku diharamne. Contone pamane sing haram bangsane bathang nggih. Mangan pitik wis mati ora dibeleh nggih. Matine kena aratan apa piye. Terus di napa niku kan bathang niku nilene niku. Terus diresiki, diumbah terus dimasak. Nah niki jenenge mangan bangkai. Itu haram, haram berarti krana zate, krana barange sing dimakan niku najis, haram. Wonten kalane harame krana hasile oleh panganan niku lewat pekerjaan haram. Pekerjaan haram, apa judi napa niku korupsi dan sebagainya. Dan niku penggawean ngoten niku haram. Nah, akhirnya nyebabne panganan sing ditumbas sangka hasil haram nggih dados haram. Ngoten niki. Tapi kangge tiyang sing diparingi, nah niki benten malih. Benten malih ngene jenengan mboten ngertos nggih, mboten ngertos. Niki perkarane mboten ngertos. Lha enten wong sedekah teng jenengan diparingi dhuwit 100.000, 200.000 mawon. Utawa walang 1 juta, 2 juta. Wah, akeh. Nah, wis kadung jenengan belanjane, jenengan kan ngertose niku dhuwit sangka wong, mboten ngertos sangka pekerjaane ya napa, kan mboten ngertos. Nah, wis kadung damel blonjo, kadung damel maham sak keluarga. Nyata jarak saulan wong kan baru ro kabar nek wong sing wae jenengan niku wau hasil korupsi. Juga niku hasil kecurangan. Mulane kok lomane ram. Mulane kok boten abot wae akeh sedekah akeh kok enteng iki hasil korupsi. Lha ngoten niku yo napa? Lah mboten ngertos kok. Mboten ngertos. Ya mboten dosa, kula jenengan sing diparingi. Diparingi mboten ngertos, mboten masalah. Kecuali nek pun ngertos ngoten niku wau. Nggih, jarak saulan baru ngertos. Terus penggaweane ngoten terus ya. Penggaweane iki ketok haram terus ya. Jenengan diparingi malih. Yo napa nrimo niki? Lah iki mboten bareng. Mboten bareng diterima nek ngoten niku. Nggih, mergo napa? Mergo wis ngerti jelas sangka penggaweane ngoten niku. Ngoten. Tapi nek mboten ngertos mboten napa-napa, nggih mboten haram. Nggih mboten subhat, mboten wajan gak ngerti. Lah niku mula napa ampun gampang mengharam-haramkan ketika tidak tahu. Nek umpamane ngoten niku wong sing sedekah teng jenengan sangka pekerjaan haram, iki sing kejibratan dosane niki nggih sing paring niku tok. Nggih, sing diparingi mergo boten ngertos, nggih boten resiko, boten kena dosa juga boten. Dosa lain nrimo, mboten salah ora roh. Ora roh gak nrimo. Wong kan kudu dhisikne husnudzon itu. Teng sinten mawon kan kedah dhisikne baik sangka, berbaik sangka daripada buruk sangka. Wis anggap ora kenal dasare ra roh konti-kontine ngoten ngerti. Nggih. Wis anggap iku halal, anggap iku yo oleh wis sedekah. Lha ngoten husnudzon mau. Pun gampang suudzon. Nggih, wonten suatu perkara nggih. Husnudzon niku ketika kula jenengan niki saged ngamal nih saestu. Niki ternyata hasilnya nggih sae teng kula jenengan. Sae, tapi dasare memang boten ngertos nggih. Dasare boten ngertos sejatine, boten ngertos asline. Mangerti jobone ngoten niku nggih pun. Zaman biyen kan cerita enten sok gerombolan perampok, nggih, gerombolan perampok. Rampok niku mari ngerampok nang suatu kota atau suatu daerah ngoten nggih. Niku terus karepe iki pengen napa niku golek nggon sembunyi. Patos tempat sing
sepi. Akhirnya melayu teng alas. Teng kampung tengah alas kampung ini. Nah, teng kampung tengah alas niku arang-arang omah. Ya. Nah, depan itu enten omah sing dhewe terus dihampiri. Nalikane mampir teng mriku, yes, dengan bahasa yang baik, wis direncanakan kalau sak koncone niku pun direncanakan. Ngene, engko nek namu ya awake dhewe iki kudu macak sing alim. Ngoten niku wis direncanakan. Awake dhewe macak sing alim, jubah, gawe serban, nggo tasbih bareng. Jadi muni Allah. Jadi muni Allah. Jadi Allah. Allah, astagfirullah gitu. Ben apa ben dianggap apik dhewe ngapik. Bergak mencurigakan. Sing di omah ben gak curiga. Oh iya wis. Nah, aku terus takoni kondi. Wis jawabe awake dhewe mari berjuang. Mari melu perang, jihad fisabilillah. Iki wis menang terus wae mulih. Ngono. Padahal niku dudu jaran, bondo sitigo hasil rampokan. Tapi nek ngomong niku hasil jaran perang. Iki ngono wis direncanakan ngoten niku. Ya saestu akhire mlebu dipinarane nggih. Teng griyane wong sing dhewean omahe wau rada ado tanggane. Nah, mlebu wonten niku ngatur salam nggih pinarane. Jenengan keng pundi, Pak? Sedaya para jamaah, para rombongan keng kota mriku, teng Arab. Nah, terus badhe napa perlu napa? Badhe nunut istirahat. Nunut istirahat sewengi mawon nggih, wonten pun dalu. Pun dugi mriki pun dalu. Ini badhe nunut salat jamaah wonten mriki kali rencang kula sekaligus iki istirahat dalu ten mriki. Langsung kula boten, oh pareng-pareng. Alhamdulillah jenengan keng rombongan perang. Alhamdulillah niki kula suweneng banget dilenceri di silaturahimi wong sing ahli perang, wong sing jihad fisabilillah. Muga-muga kula kecipratan pahalane, kula kecipratan barokah jenengan. Ngoten. Wis suweneng saya ditamoni wong, ditamoni pahlawan, ditamoni pimpinan atau tentara ngono ibaratnya ditamoni tentara. Pejabat negara ini termasuk ya. Nah, nonton-nonton disiapne, jedinge disiapne, toyone disiapne sampai damel wudu niku pun dipasne ditukne kerane. Lah, niki berhubung sing gadang griya niki gadah yoga sukune niki lumpuh. Nggih, kecil niku lumpuh. Sukune niki lumpuh, boten saged melampah. Dadi boten saged digunakake melampah sih, lemes ngoten sukune. Iki kesempatan batine wong iki sing gadang griya. Wah, iki mumpung enek ahli jihad ning kene, ahli jihad mumpung nginep ning kene, banyune bekas wudu. Iki tak simpen, tak singgahne, tak jaluke. Nggih, saestu. Dadi wudune niku dipun tadebak teng ngandhap wonten. Dadi para mujahidin, kan cara Arab wonten mujahidin wong sing ahli jihad. Para mujahidin mengke suwun nggih tulung bekas banyune wudu pun dibuang tapi jenengan tadahne teng bak niki. Nggih kula antar perlu. Oh nggih. Damel wudu terus napa sisane banyu wudu didamel diadahi teng bak. Dikumpulaken. Iki sak rombongan enten tiyang gangsal. Ya wong 5 turane wudu niku bekase wudu kan didelehi teng bak ya rada kathah. Alhamdulillah oleh tombo. Ngoten batine ngeten niku jan husnudzon sangat nih, husnudzon sangat. Nah, berbaik sangka saya itu padahal perampok nih dianggap nawa ahli perang, ahli jihad. Santen niku ya tamu niku wau tamu sing asline perampok niku dipinarakne manten salat ya, dipinarakne terus diparingi suguhan daharan ngoten. Nah, ngoten wis dalu sampai istirahat, yogane niki dipuluruti, sukune dipuluruti. Sukune dipuluruti nggak bener toyo bekas wudune niku wau. Padahal bekas wudune perampok niku sanes dianggap napa dihusnudzoni niku jare wong ahli perang. Nah, saestu itu usapne sampai didusne barang. Diadus digrujukne nggih anake sing lumpuh niku wau. Nah, alhamdulillah kersane Gusti Allah nggih. Bijine subuh niku mantun subuh padang. Niku arek niku saged mlampah. Ajaib ya. Barokah banyu wudu nih. Damel musab di bronyone ya digrujukne didusne anake sing lumpuh. Sesuk-esuk saged mlampah. Normal sebetulnya. Alhamdulillah.
Ya ngoten. Ya terus ngoten-ngoten siang-siang ngoten niku jagong kali. Tangklet. Enten arek cilik mlayu-mlayu ngoten. Lho, sinten iki, Pak? Niki putra kula. Lho, wau dalu kok boten ketingal. Lho, dalu dereng saged mlampah. Wau dalu kula dugi mriki dereng boten ketingal. Boten saged mlampah, Pak. Anu Syekh, ngapunten. Tapi ya alhamdulillah barokah toya wudu jenengan. Jenengan sedaya teng mriki wudu toyane kula tadhahi teng bak nika. Niku kula blonyokne kula dusne teng anak kula sing lumpuh niku. Kula niati nyuwun barokah panjenengan sedaya bekas wudune panjenengan kula ngedamel ngedusi putra kula. Alhamdulillah injing niku wau. Lah kok saged mlampah normal sukune. Alhamdulillah. Waget. Sing tamu niku wau batine secara karuan jan beh. Lah awake dhewe iki apa iki? Awake dhewe iso metu barokah ae. Aneh. Wis metu barokah iki piye karepe iki? Padha tolak-tolak nang kancane ngono. Padahal iku perampok niku. Bondo lagi ya haram kabeh ngeten iki. Lah kok dikusnudoni barokah tenan. Barokah saestu damel toya wudune damel ngedusi anake waras sangka lumpuh niku. Alhamdulillah. Saya kaget dan getun, nggih. Kaget dan getun, ya Allah, astagfirullahaladzim. Terus istighfar tenanan, istighfar tulus dalam hati tenanan, ya Allah. Ternyata selama ini saya berdosa, bergelimang dosa, tetap Engkau beri kelebihan, ya Allah. Tetap Engkau beri barokah, ya Allah. Amat damel toya wudune bekase kowe. Damel napa? Aduse anake sing lumpuh niku. Wah. Kuwete dicampur isin niku. Padahal aslinya perampok, mek ngaku-ngaku ahli perang, ahli jihad, ngaku-ngaku ahli ibadah, mek nggak macak cobaan serbanan. Di husnudoni itu barokah ternyata. Alhamdulillah. Mantan terus wong ngaku perampok sak anggotane lho. Ngaku teng sing gadan griya niku. Astagfirullahaladzim, Pak. Ngapunten saestu. Mulai wingi sono wau dalu sampai saniki kula asline sik ngapusi teng jenengan. Kula iki mboten ahli perang, kula niki sanes ahli jihad. Kula sak kancane ahli rampok. ahli rampok. Cuman kula kabeh sak kanca ngaku-ngaku ahli jihad. Ben mboten jenengan wedeni ben padha apik kabeh. Alhamdulillah. Terus pundi Pak ngeten iki? Wis kula malah matur nuwun teng jenengan sing sebagai tuan rumah nyadari kula. Gusti Allah paring hidayah teng kula lewat panjenengan. Jadi kula sadar bahwa ternyata jenengan sing wong desa, jero wong alas punya hati yang tulus, nggih, berbaik sangka teng kula, akhirnya manfaati teng putra jenengan. Sehingga kula niki isin sampai disangka apik dadi wong sing ahli perang padahal nyatane kula niki perampok. Taubat kula wis taubat niku. Taubat, alhamdulillah. Jadi sak rombongan perampok taubat kabeh mergo dihusnudzoni. Dadi manfaate kalih, gitu. Manfaate setunggal kangge sing husnudzon niku wau, sing berbaik sangka niku wau. Nang dasare mboten ngetos. Mboten ngetos saestu niku apa perampok kaya apa. Ora ngerti tenanan, nggih. Mboten ngetos saestu. Wis saking mantepe atine, nggih, nyuwun barokah dhateng tamu niku wau. Ya mandi saestu nggih. Keturutan saya itu kangge putrane sing lumpuh niku. Ya, kelebihan kedua, keuntungan kedua, perampok yang mau ngaku terus sadar bahwa dia itu setelah dihusnudoni ternyata metu barokah saja nih campur isin, akhirnya terus sadar taubat Gusti Allah mboten wonten merampok malih. Nah, terus sak gerombolan perampok niku nggih teng uripe teng kampung niku malian napa kados penggawean sing halal, napa golek kayu, dilumpukne terus didol teng pasar. Ngeten niku napa buah disati teng pasar. Ngoten akhire golek penggawean sing halal. Nah niku suatu hikmahe yang sing husnudzon. Sehingga kados niku wau balik malih penggaweane wong sing sedekah niku ternyata haram. Nggih, diparingaken teng kula jenengan hasile rupa dhuwit sebagian disedekahne teng kula jenengan. Ya napa ngeten iki mengene keri-keri nembe ngertos niku ternyata sangka pekerjaan haram. Nggih mboten masalah, mboten dosa. Karena napa? Karena kok sangka husnudzane kula jenengan. Sing mboten pareng niku nek wis genah-genah
pekerjaane haram, pekerjaane elek, duwe niku sing diwaringi teng jenengan saka hasil pekerjaane haram niku wau nggih boten pareng diterami. Krana sampun ngertos. Niku. Mila balik malih nek bener-bener taubat Gusti Allah taala, boten namung ucapane istighfar, nggih, boten namung njaluk ampunan Gusti Allah, tapi kedah dibarengi makanan kang mlebet teng awak kula jenengan, mlebet teng badan kula jenengan, kedah makanan kang halal. Pekerjaan nggih ngoten, pekerjaan kang halal. Ngoten. Nek ngoten nggih diampuni dening Allah taala. Ranten wonten suatu dawuh malih hadis Kanjeng Nabi niku panganan sing mlebu ning jero weteng saka panganan haram luwih apik dileboni geni daripada panganan haram itu. Lho ngoten. Udah Kanjeng Nabi malah luwih medeni malih nih. Nek panganan sering dileboni panganan saka haram utawa panganane sing haram, nggih, niku lho nilaine teng jero weteng padha karo numpuk geni. Padha karo mangan geni. Yo bakale jelas iki jeneng geni ya mboten mungkin nang swarga. Nanti diumbah ten neraka, diobong, naudzubillah min dzalik. Mila kedah dilereni napa mawon penggawean ingkang haram niku. Kedah pados rezeki lewat jalur pekerjaan kang halal. Supados tobat kula jenengan diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ya aliyu idza lam yakunil alimu taqiyan dhallat mau'izatuhu ala qulubin nasi kama yadhallul qatru ala baydin na'ami wasyafa. Niki enten malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, nalikane wong ngalim, wong ahli ilmu iku takwa, ora takwa. Wong alim ora takwa, ora manut perintah Gusti Allah taala. Mongko pituture mau idoe ning jero atine menungso iku dirasane kaya dene tetese udan sing lewat netes nang ngene endoke manuk suwari. Manuk suwari niku jenise manuk merak. Lan kaya dene banyu sing nempel ning watu alus, watu hitam sing alus. Maksudnya terus ngendi? Tiang ceramah, tiang mau iduh, tiang paring nasihat teng kula jenengan. Niki tentu saged diraosaken teng atine piyambak-piyambak. Ngoten nggih. Iki jan titeni mawon. Wis sinten mawon sing ngomong wis termasuk nggih kula sing ngomong. Sedaya sing ngomong teng kula panjenengan sedaya niki. Iki diraosaken teng ati ngono. Pun dirungokne teng kuping mawon. Tapi teng ati. Terus pun dirasani. Teng ati niki dadosne tetep eling napa ndang bablas. Ibaratnya mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ngono iki. Berarti wong sing model ngoten niku sik bermasalah. Wong sing mau ido, wong sing ceramah, sing ngaji, nggih, nyampaine dawuh Kanjeng Nabi, nyampaine dawuh Gusti Allah taala. Teng kula jenengan iki diraosaken teng ati kok ternyata cepet amblas. Cepet bablas. Kadang-kadang dieling mek lucune tok. Gitu. Lah dieling mek lucune tok. Mboten eling ilmune, mboten eling napa isi pelajarane. Mboten eling mboten mancep njero ati napa ingkang disampaikan niku wau. Nek model ngoten niku berarti sing mau itu, sing ceramah, sing nuturi kula jenengan niku wau tergolong tiyang sing zalim. Tiyang sing mboten takwa. Ngoten nggih. Jadi kalau jenengan ini pun terlalu neliti bedinone, cukup dirasani mau omongane. Nggih, kadang-kadang nek neliti bedinone itu cilik lho. Saestu. Saestu. Kalau jenengan iki nek jari-jari tangga, jari-jari kanca, ya badine meleke. Nggih, dadi fitnah. Oh kae ustaz, oh kae mubalek, tibae senengane ngono lan ngene. Senengane maksiat ngono lan ngene. Lah. Nah iku jenengan nek nliti omahe, nliti rumah tanggane jero-jerone durung mesti bener. Durung mesti bener. Niku hanya fitnah, bisa jadi itu fitnah. Nggih, terima gosip fitnah ngoten niku jenengan percaya, ya katut dosa jenengan. Katut dosa. Mila pun nliti ngoten niku wis anggap ae iku angin.
Mboten usah serius nanggapi ngoten niku. Mergo napa? Ora ngerti dhewe, mboten ngerti dhewe. Nah, tapi cukup dirasani teng ucapane mawon teng ati niku ya napa rasane. Napa sing disampaikne iki lho. Niku teng ati niki terus eling napa bablas. Kanjeng Nabi nang ibaratne kaya dene banyu sing netes nang ndok utawa banyu sing netes ning watu hitam. Ini cepet bablas tuh ya, kados dene banyu teng godhong bote ngoten lho. Nggih. Air di atas daun talas lho, godhong bote. Godhong bote jangan tetesi banyu lah amblas, amblas ilang. Mboten rembes, mboten mlebu. Nah, dirasane ucapane wong sing nasihat ngoten niku ya napa teng ati. Nek teng ati ternyata amblas ae, oh ya berarti wong iki bermasalah. Ya wis ben ae. Nek enek sing apik ya tak lebokne nang atiku muga-muga manfaat. Nek sing ora apik ya wis bene ilang, bene kintir kali. Ngoten nek. Ngoten mawon. Mumpun terlalu suudzon, mumpun terlalu berburu sangka. Ngene iku. Ini penting saestu. Kula jenengan sering mirengaken ngaji ceramah, itu nasihat. Mbuh niku lewat TV napa lewat HP, YouTube dan sebagainya ngoten niku. Nggih monggo diraosaken. Kok ternyata teng ati niku mlebu. Terus sampai beberapa hari, beberapa minggu eling terus. Oh, berarti niki manfaat. Berarti ilmune barokah. Dadi tiyang niku mboten kakean maksiat. Dadi tiyang niku jek takwa, tergolong sing takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Niki dawuh Kanjeng Nabi niki mboten nuduh sinten-sinten, mboten. Ngoten. Mila sabenere ngaji niku sing paling tumacep teng ati insyaallah nggih, insyaallah jeneng rasaken piyambak. Ngaji sing mlebu nang ati sing bener-bener awet niku nggih ngaji sing rutin. Mboten namung ngaji sing setahun pisan. Nggih, ngaji setahun pisan lewat pengajian ngoten niku paling ilinge ja lucune tok. Nggih. Nek ja ilinge mek lucune tok. Wong teko, dieling-eling lucune tok, jokes-jokes ae dieling-eling. Tapi ilmune apa sing disampaikne mbuh bablas ae karo. Mlebu kuping teken metu kuping iwo. Nah, mila iman sangat ngene ngaji nek trimo setahun pisan. Sini golek lucune tok. Iki mboten dadi ilmu manfaat barokah. Rugi. Nah, padahal ilmu niki sing kula jangan trimo niki saged dados ilmu sing manfaat dan barokah sehingga napa saged bimbing nuntun kula jenengan. Sing nuntun niku ilmune niku, ilmu sing mlebu niku. Nuntun kula jenengan. Semisal ngeten, jenengan ajenge maksiat napa kuwi, ajenge contoh. Ajenge enten pas lewat teng dalan, enten kates gletak neng pinggir dalan, enten klopo degan gletak neng pinggir dalan. Dan iki teng ati lak pengen jupo nggih, wah eman iki nganggur. Nggih, eman iki nganggur. Nah, tak goni mulai lah. Tapi arep nggo mulai saestu niki kelingan, oh iya pas ngaji kok dhewe Kanjeng Nabi eling aku jare ngene iki subhat. Wah, ini subhat ya bahaya iki. Atiku malah peteng iki bahaya malah rusak iki akhlakku. Nah, akhirnya gak sida. Jadi kuwi jenenge ilmu sing nuntun kula jenengan dados kesaenan. Ini kan eling ngoten. Oh, kayak tahu diomongne Pak kae. Ini nggone hadis Kanjeng Nabi jek ngene iki subhat. Ora oleh. Wis gak sida udah. Gitu. Eling dawuh niku setiap ngadepi nopo ternyata eling dawuh, oh berarti sing kula jenengan terami niki bener-bener ilmu sing manfaat lan barokah. Nah, ngoten. Ana ajenge ngadepi salat. Nggih, ngadepi salat ora nek banyu. Wis eling, oh iku jarene Pak Ustaz iku ora nek banyu nggih lemah, duwe debu nang mestel nang daratan. Debu iki tayamum oleh lho kelingan. Ini lho iki. Iku namanya ilmu manfaat barokah. Ilmu sing nuntun kula jenengan dadi solusi kula jenengan ing dalem ngadepi napa mawon. Ngoten. Ajenge muring-muring emosi enten tangga utawa kanca sing garai, sing jarak kae arep balas dendam. Wis ketem-ketem arepe miso-miso arep balas dendam. Lah kok eling delan duatek eling. Oh iya pas ngaji kok. Dhewe Kanjeng Nabi jare wong gak oleh muring-muringan.
muring-muringan koncone setan dibantu iblis. Wah gak sida. Lha ngoten. Gak sida maneh. Terus nggih dawuh Sayyidina Abu Bakar kok nggih ngedem muring-muring nggih ngedem emosi kon wudu. Lah wis tak wudu lah. Lho paling ngoten. Dadi niki namine ilmu sing manfaat lan barokah. Nah niki lho. Mila penting sanget. Kula jenengan nggih ngoten. Kadang kula jenengan mboten kudu dadi mubalek lho. Mboten lho nggih. Niki ampun nliti wong liya tok, ampun nliti mubalek penceramah tok, tapi diteliti awake dhewe juga. Nalikane kula jenengan nuturi anak. niki sing gampang konangane nuturi anak nggih. Nuturi anak kok gak didel, nuturi anak malah dintai. Apa iya kudu balik nang awake dhewe. Pun kesusu ngantung anake. Nggih, pun kesusu jotos anake. Nek anake dijaga dikampung malah kalah malah menang wong tuane, ngurus wong tuane. Nggih. Yen balik malih teng awake dhewe koreksi dhewe astagfirullahaladzim. Apa aku kurang takwa. Ya ngoten. Aku dosaku cek akeh. Ndang istighfar. Ndang istighfar taubat. Ya saya itu taubat istighfar terus wong sing takwa, ya tenanan manut perintah Gusti Allah. Niku anak niku mboten usah dituturi wis manut dhisik. Disawang tok wedi wis kudu napa niku wis kudu sungkan wis wani. Niku nek bener-bener wong tuwa niku takwa. Ngoten nggih. Sami mawon niki. Mboten kudu wong sing ceramah napa wong sing mau itu napa sing nasihat, tapi balik nang awake dhewe sebagai orang tua. Teng anake terus endi. Nah, teng anak niku ucapane sepisan ngomong wis langsung dinggep, langsung manut, berarti wong tua ki termasuk sing takwa. Tapi sebaliknya, naudzubillah ya, wong tua kok nuturi anak ngomong sama pengen suwida jiaran, pancet gak direken pancet dintai, berarti bisa jadi orang tuane niki sing ngomong ini lho, pasti dereng takwa. Dan ini penting sangat, niki dawuh Kanjeng Nabi niki ngelingne panjenengan supaya saderenge nuturi tiyang litu perbaiki diri dulu. Berusaha awak kula jenengan niki dados tiyang kang takwa dan Allah Subhanahu wa taala sehingga bener-bener ucapane iki direken digugu lan ditiru. Nggih mekaten mugi dados tambah ilmu manfaat dan barokah maslahah fid din wal akhirah amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.